Arine mati kan. Arine mati, iwake urip. Keli. Oh, iwake keli. Lah tole dawa nemen dah. Ya Allah. Jalan tol ndak ada penggunine. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pak Dewi Ya, ditebas dhewe. Nah, pemberani melewati jalan tol tidak ada teman. Oh, lek kuwi ana sing menyusul. Jalan tol kok dawa temen ora rampung-rampung. Jalan tolnya tuh. Lalu pelabuhannya gitu. Sampai pelabuhan. Lewat pinggir kok. Tapi tengah jalanan apa kuwi? Jalan wow. Tapi tengah banyu ya masjidnya api-api lho. Yo kira-kira ora sing nek banyune, lha nek tunggale sing tengah kae kelem kae. Lah yo. Saiki tukule apa kae lingi ngono wae. Oh, Yo sing kebanjiran omahe jane ngendi ya saiki ya. direlokasi mungkin. Wae Ya. ditukake gon ya. Subsidi rumah Prabowo.